dhateng para punden bilih sepuh ingkang sampun kersa rawuh wonten Padepokan Puster Jagat menika wonten ing siang menika kula wangsa sembah marang katrading panuwun mugi-mugi acara ing siang menika saged kalaksanan kanthi sae mboten wonten kekirangan setunggal punapa. Mugi kita tansah pinaringan rahayu sedheripun bilih mangke acaranipun saking Purwomadya lan wusananipun mugi saged lancar sedaya saged saking kersanipun Gusti dhateng kang agung kersan. Terima kasih Ki Agung telah menyediakan tempatnya dan juga teman-teman yang bisa datang di tempat yang indah ini. Nyinau rasane dhewe, pikirane dhewe, karepe dhewe saengga saged insaf kalian kanyatanipun bilih kita menika sami sedaya. Ora ana rasa kepenak saliyane ngepenak liyan. Ora ana pakon penging, ora ana guru lan murid. Lan sak piturutipun. Njur kula niku aja kepethuk karo jiwa kira-kira wis edan, Mas. Tenan. Dek ben kula udut doyan mangan yo entek akeh, nyambut gawe ngelas iso. Nek suwe-suwe rasa ngadeg. Sikil niki ngadeg rekoso. Nah niku ya mung diunek karo Harsono jaman semono. Mugi Harsono. Nggih Harsono. Sipur ngrembug rasa. Kamangka kula teka mriku niku atas nama PSI wektu niku. Partai PSI. Krungu le rembugan rasa-rasa niku kula mbaten lah sipur iki. Karo Harsono waras ora iki. Rasa kok dirembug. Rasa dirembug iki edan apa piye kok kene kok nyujog kok ngrembug rasa. Ya dereng ngerti kok. Ah niku terus let 2 dina meleh kula mriku meleh kok sing dirembug rasane. Apa liyane ra ana. Wong misine dek ben organisasi. Terus gandeng kula mboten iso mlaku barang niku wau. Kula takon, "Lah iki yen sinau rasa piye?" Ora basa. Jaman semono ora Harsono Sipur ora basa. Kanca Sipur karo aku murid aku. Aku ya takon lah yen sinau rasa piye to kok rasa dirembug. Kowe iki lho rusak mentalmu ngono Harsono. Nah, bar niku kula batin miso-miso Harsono. Wah, Harsono iki bajingan. Wong gerang kek cangkem eleke ya ngono. Nah, kene rak yo niliki, kene. Aku kok le rusak mentale, keneng apa wong PSI tak grogoti dite, apa aku gawe rugi apa, ene nggon organisasi aku ganggu apa. Tolong dina tolong bengi kula muni-muni. Wis utek ya asu, selek. Wis mung ya. Suwe-suwe saya ndeprok marja ora iso mlaku. Wong anggiran nyambut gawe gojengan cagak ngene iki rambatan. Sore-sore jam 4 kula ngomong le wong wedok. Ji. Awakku lara, Ji. Ora iso nyambut gawe aku. Aku arep kleren. Ya yen lara-lara tenan lho. Kleren lekar. Demben omahku wis menten iki ning pring. Ning nggo tutup seng urung iso gawe omah. Lah niku terus kula lekar. Anggo lincak niku. Sakjroning turu nglekarno kelingan Harsono terus. Wes Harsono bajingan. Kancane dunekke ngono kek piye. Lah niki terus marjo rusak mental. Marjo rusak mental. Alih nglekar ngoten iki. Iki waune didemok ngeten lara. Tangane dhewe iki kaos niki. Demok tangane dhewe lara. Sungkun sing mriko sogoki dom nika. Terus marjo rusak mentale. Mingoten niku terus. Lah terus sak menit, Mas. Soh mari. Rusak mental lho kok ora lara. Lho kok ora lara. Lho ora lara. Terus ngadeg denggerak. Ini ya senden. Semelanyan glundung kok. Senden tagak ngoten lho. Ji, aku mari, Ji. Lho. Mau lara saiki mari ki, Ji. Lho.
Mari kok ya syukur yen mari 1 menit niku. Niki kula mboten demonstrasi, tenan iki. Nah, bareng pun mari let sedina sewengi nyangene sempurna. Sing dirumbung ya rasane. Nah niku jer gandeng kula niku rasa penak, takon. Carane sinau kawruh jiwa piye? Sinau rasa piye? Mboten dereng ngerti jiwa. Carane sinau rasa piye? Ya sak karepmu. Kok sak karepmu piye to? Nganggo luwe apa ora? Ora. Nganggo melek ora. Nganggo muteh ora. Nganggo mlaku-mlaku ora. Lah piye iki? Ya mung dirasake dhewe. Ora ngerti carane ngrasake. Nah terus upamane ngrasake ndrene ngendi nang omah apa ning sarean wong biyen senengane yang sarean, yang kali, yang guwa-guwa niku. Ya sak karepmu kowe ning ndi keneng. Ning tengah sawah entuk. Wes, ijan. Kok capek ya mangkat tenan. Njur ancang-ancang. Wah, yen ngono tenan kok penak men ya sinau rasa kok ora nggo mute. Ora nggo mbelah pitik. Ora nggo asum dahar kae-kae, ora nggo kembang menyan. Nah niku terus kula ancang-ancang. Lah kuwi karo udut entuk ora entuk. Wes. Ya terus niku wah apa nek nu wis batin ora dunekke tak tandangane wani. Wong ora nggo laku kok. Ndek-ndek jaman yang kiai-kiai blesek-bleseke tenan kok. Ora mau blesek-bleseke kok nadang belah jago. Wis, lah niku terus kula sore ancang esuk nu pun rencana. Wah, nek nu sesuk anu ke sore yang sawah ae. Ya, kok jam 4 prei. Lekas prei, kerjane ngelas. Terus jam 4 prei kukut-kukut adus madang waret. Wong ora nggo luwe. Madang waret sang udut kalih autan rek pun. Terus ning tengah sawah. Lah sing dirasake apa ya sak karepmu. Sing dirasake sak karepmu. Terus lho ku pamane kowe diseneni bapakmu, diunekke sedulurmu, diunekke tanggamu elek-elek kuwi dirasake kabeh, engko nganti rampung dibaleni kok ngarep. Dirasake terus. Kok capek ya tenan. Tekan jam 12 wis ngantuk luwe. Luar bengi wong mangkate surup. Mangkate surup tekan jam 12 bengi luwe ngantuk. Mulih. Sesuk neh. Nang sawah neh ning kebuk. Terus entuk 8 dina. Entuk 8 dina. Kelakon marjo. Sinyal GPS hilang. Entuk bejo. Ngene, bejoe. Wektu niku kula iso mlebu swarga atu bunton tenan. Ora goroh. Iso dibukkake, wani. Yen kanca-kanca padha tenanan mlebu to. Ditrening iso njaluk seminggu apa sasi. Ora kepethuk bejo bangeten. Anggere ora goroh lho. Goroh kok jenenge krama dongsa anggere jek ndedet minger. Sinau karo jiwa lara. Uji coba di pedan bisa. Ya nganggo spiritual. Ora kok ndur polos, gur dirasake tok ya, ketatelen. Ditembungke mogok. Ya iso ning suwe. Jangka panjang. Kula nu 92, Mas. Sinau kawruh jiwa. 92. Ya entek-entekane saya keten iki terus entuk raos tatak, entuk raos tentrem, iso madeg pribadi, iso dadi krama dongsa mrigi munggahe nang krama dongsa gemblengan. Tatak. Tatak ora jarak lho, engko tatak bojone tanggane brangkangi. Nah, apa iki? Ha iki jarak. Kok pas tatak turu ning tengah aspal. Lah treke piye lho liwat? Mboten jarak. Tatak tetek. Lah niki wae damai tentrem. Amur tangga teparup enak ya.
saya memang mengambil tema kawruh jiwa sebagai vaksin yang membangun ketahanan jiwa. Kalau mungkin vaksinnya tubuh, ini ada Dokter Dodi ya, itu virus atau bakteri yang dilemahkan, kalau dimasukkan ke tubuh biar imun ya. Jiwa juga gitu. Jiwa itu vaksinnya adalah ribet-ribet kita yang sudah kita kalahkan. Nah, itu jadi catatan-catatan yang sudah manjing ya dalam diri kita. Sehingga kalau ada permasalahan yang serupa kan atau mungkin semacam gitu kan udah kebal kita kan semacam itu. Bahwa manusia di dunia ini tidak ada yang istilahnya merasa bahagia terus, itu enggak ada. Tapi menderita terus itu juga tidak ada. Kan gitu. Yang ada ya cuma bunga susah, itu siapapun juga. Baik itu raja, baik itu perampok. Kalau memang ada anggapan wah orang kaya jadi raja itu mesti enak terus, itu kan anggapan saja. Jadi belum ketemu wong ini ya masih anggapan ketemu kayak raja, bukan wong ketemu wong ya. Tapi sebenarnya nggak ada, yang ada itu tetap bunga susah. Dari ini kalau kita mengetahui bahwa isi manusia itu cuma begitu, maka tentu saja rasa iri hati, sombong itu luluh, nggak ada gunanya. Apa wong itu ngapain saya bangga sebagai raja, wong saya juga kadang-kadang susah, kadang-kadang juga seneng kan gitu. Kalau Mary dan Pambekan hilang, itu yang manjing kan swarga tentrem. Jadi dalam kawruh jiwa itu surganya itu tentram. Surga yang kedua itu selain tentram adalah tatak. Tatak itu kalau kita tidak ada rasa cemas dan khawatir, getun sumlang ya. Saya menyimpulkan bahwa belajar kawruh jiwa itu bisa menjadi vaksin ya, kalau kita benar-benar tahu, mengerti, dan menjadi bisa memisahkan antara rasa yang merasakan dan rasa yang dirasakan. Begitu melihat karep yang ada di diri kita, ini kan tumbuh. Terpisahnya antara saya yang melihat karep saya, nah ini sudah menjadi bejo. Nah bejo itu cuma begitu. Nah kalau kumpulan orang bejo dengan bejo, dan sudah pada nandes ya, nandes tadi yaitu tadi bahwa sama-sama merasa aku ya, sama-sama melihat sifat-sifat si karep yang ada dalam diri kita tuh seperti itu. Lalu perincian-perincian permasalahan banyak lagi itu nggak akan polanya juga sama. Kalau dikembalikan ke yang pokok tadi bahwa tidak ada rasa bahagia yang selamanya, nggak ada. Kesedihan juga tanpa akhir juga nggak ada. Bahwa kawruh jiwa itu ya katakanlah itu psikologi desa. Intinya itu sudah membalikkan ya rasionalisme Descartes yang mengatakan bahwa saya berpikir saya ada, ini dibalik saya ada, maka saya berpikir lah ini mulai aku ini kan mulai diteliti terus. Silakan Ki Ahmad. Ya, terima kasih. Sebenarnya kembali ke vaksin tadi ya, karena Bu Uke tadi kenapa kok divaksin ada yang mati gitu kan. Sebenarnya untuk vaksin sekarang itu sebenarnya bukan karena itu, karena gini, sebenarnya waktu kita divaksin itu kan kita nggak diperiksa kan begitu, ya kan, entah itu swab dan sebagainya, pokoknya divaksin aja. Karena toh ini kan yang dimasukkan bukan virus yang hidup, ya kan, tubuh pasti merespon, ya kan. Nah begitu kita divaksin, tubuh kan mulai membuat zat antinya itu, ya kan, mulai naik, ya kan, mulai naik. Nah nanti kira-kira 7 hari sampai 14 hari dia baru turun, maka terus dikasih lagi suntikan lagi biar naik lagi gitu kan. Ternyata waktu yang ke 14 itu, hari ke 14 itu turun tajam, Lemah. jadi belum ada zat anti yang benar-benar yang membantu kita atau memproteksi kita, sehingga harus dikasih lagi sehingga naik lagi. Nah kalau seperti tadi Bu Ke bilang kok ternyata ada yang kena, sebenarnya itu dia sudah kena duluan. Toh
waktu apa namanya waktu inkubasinya itu dari 1 hari sampai 14 hari. Iya. Nah mungkin dia waktu divaksin Sudah positif. sudah positif kan. Ada kasus itu ya. Iya gitu loh. Jadi itu bukan karena vaksinnya. Jadi kesalahan di Iya. masyarakat umum seperti itu. Karep itu kalau keturutan seneng, kalau tidak keturutan susah. Jadi memang karep itu dia diibaratkan binatang berjula bermata satu kan. Jadi dia akan jalan lari terus sebelum natok atau ketatap sesuatu, dia tidak akan berhenti. Gitu. Karep begitu. Jadi setelah dia ketatap, akhirnya dia akan kembali. Jadi saya bisa beri contoh, orang dagang maunya untung banyak aja, sehari untung 100.000, besok maunya untung 500.000, terus kekarepan terus, pada akhirnya dia natok, tidak sampai keturutan apa yang dia inginkan. Karep itu misalkan keinginannya 1 miliar, tidak karepan, hanya dapatnya itu 0,5 miliar. Nah, dia akan terima. Besok lagi kok tidak dapat 0,5 miliar, turun jadi 100 juta misalkan. Nah, itulah rapopo lah gitu bener. Dan yang pokok lagi itu kita berpatokan pada saiki kene mengkene gelem. Kalau jiwa kita, hati kita sudah berpatokan pada itu, apa-apa mau. Ada konflik mau, tidak ada konflik ya mau, seneng ya mau, susah ya mau. Mati ya wis. Mati ya wis, lah itulah. Ini patokan karo jiwa di situ. Kalau kita sudah berpegang pada falsafah itu wis maju tok enek. Ya, saya ingin ada penegasan. Mungkin ya? Nandeske, sebenarnya apa sih wujudnya atau apapun namanya yang kalau divaksin raga tadi disebut virus? Itu untuk vaksin jiwa ini virusnya apa? Dicetaknya dan ada berapa virusnya itu? Lalu mematikannya itu caranya gimana? Monggo. Nah, aku virusnya tidak hanya kawruh jiwa, virus kawruh jiwa saja, semua aliran ajaran itu virusnya cuma PDIK, Pak. Oh, pokoknya. Satu, Panasten, Dawen, Iren, Kemeren. 4 hal itu yang menjadikan orang muncul ke karep. Nek orang nek ki ora di karep. Semeleh. Tapi nek saya papat kuwi bakal muncul karep. Aku meri karo sing sugih kae, jeneng aku ya pengen sugih. Mun rasa sugih panasten, nesu, ngamuk. Aku rasa sugih-sugih ngopo? Golek ajaran. Kemeren, meri. Kancane iso ngene aku ora iso ngene, meri akhirnya muncul karep madani. Panasten, dawen merasa memiliki kabeh. Kuwi tak aku, ndakku. Ilmu iki ndakku, ilmuku. Paling bener iki kawruh jiwa kuwi. Kuwi dawen. Lah nek enek petang perkara kuwi muncul karep. Nek ora nek kuwi jane semeleh wis rampung. Kuwi virusnya. Virusnya PDIK. Nah, matikannya gimana? Yo ki mau nang kene mengkene nang kene gelem bisa mengkene kuwi. Kuwi berarti paling ampuh Yo obate kuwi ya wis ngene iki. Ning aku ditakon meneh. Nek mati ya wis, bae mati ora iso selak. Lah yo ora gelem karepmu. Ya nek mati ora iso selak no. Masa arep mati brontak moh aku mau mati ya ora iso. Mati ya wis, mulane mati ya wis. Nah, nek kira kuwi dadi. Ya orang jaluk mati. Ora njaluk. Oh, iya. Teko karepe dhewe. Virus itu diupamakan apa ya? Homo ya, dalam diri kita punya banyak kekurangan. Jadinya terus ada nih yang dari luar ini bisa untuk perbandingan. Jadi misalnya, wah aku paling rekoso. Ternyata di luar ini banyak yang rekoso, mana ada yang melebihi. Jadinya terus jadi netral. Jadi untuk jiwa kita terus netral, terus malah sembuh. Jadinya virus yang wah aku kok rekoso, wah aku kok ciloko, wah itu sebangsanya itu diumpamakan virus. Nah itu membasminya ya dari luar itu untuk perbandingan ternyata sama semua. Jadi timbul raos sami.
kalau sudah ada raosami berarti damai, jadi sehat. Demikian. Ning sik PDI kan nek dikendalikan kan iso diukur. Oh, kekuatanku sakmene iki mau teko nggon mentok iki mau nek kepethuk aku ya leren mau. Nah, jadi tidak dimatikan virus itu tapi dikendalikan, dilemahkan. Nah, itu seperti itu. Dingerteni, dipahami, Aku meri to yo. Ben Kok aku panasten ning ngopo to iki? Panasten itu perlu, marah itu perlu karena marah itu ketegasan. Diwerui. Nah, jadi tidak perlu dimatikan tapi dikendaleni. Jaran abang putih ireng kuning kuwi nek dikendalikan setekan gone. Nek orang bedal ning ndi kabeh ketabrak. Sing kendali sapa ya kok sing Ya, kono dhewe sing Aku nesu kok. dhewe, Aku dhewe. bela diri ra apa-apa. Masih kurang bebas ya. Ora masalah. Marah sendiri, kendalikan sendiri. Iya, Iso. ora iso bareng-bareng kuwi nyatane menungso ki akeh watese kok, ora iso ngabehi kok. Jadi nek nesu kok aku nesu ning opo? Aku nesu wis apik no ngerti yo. Apik iso nesu ki jenenge wis apik. Aku nesu wah. Pokoknya nesu sik. Ya ini ora ngerti aku nesu ini ngapruki. Sebab nek nesu diampet kuwi dadine ngamuk. Untuk mengenai virus jiwa itu menurut saya pribadi saya bahwa virus itu apa yang kita dengar dan apa yang kita lihat. Ketika kita mendengarkan sesuatu, kita bagaimana menyikapi waktu kita mendengar itu? Mau dengan bijaksana atau mau dengan bijak sini atau kemarahan dan sebagainya. Termasuk yang kita lihat. Yang kita lihat, kita menyikapinya juga bagaimana? Seperti orang yang kelihatan semuluhai itu kita melihatnya dengan cara membangkitkan gairah kita pasti menimbulkan nafsu. Tetapi kalau kita bijaksana, ya sudah sama saja. Itu. Nah, untuk menanggulangi itu semua, menurut saya itu kita harus menang. Kita harus menang. Setelah menang kita anteng. Setelah anteng timbul yang namanya eling. Nah, di situ eling itu untuk sebagai pemegang kendali untuk melemahkan virus-virus itu tadi. Apa yang kita dengar dan apa yang kita lihat. Itu. Eling sama apa? Eling itu sama dengan kalau di bahasa Indonesia sadar. Oh ya sadar. Nah, Kira akhirnya kelingan. untuk sadar itu bangkit dan kita melanjutkannya dengan kesadaran. Itu. Ya, untuk menanggulangi atau menghadapi virus-virus saat jiwa, vaksinnya bersyukur senantiasa. Karena kalau menengnya tidak bersyukur ya masih sakit. Tapi kalau bersyukur senantiasa, nah itu untuk dirinya sendiri. Kalau untuk ke orang lain kasih. Jadi bersyukur senantiasa dan kasih. Kula kepengin sedaya kula warga niki wonten sing saged andil. Piye carane nularke kawruh. Sing wawane iso ngerti dhewe, krasa dhewe, weruh dhewe. Dalam arti kaya le dingendakake kiasan mau. Saiki kene mengkene. Yen wis krasa tenan, saiki kene mengkene niku wae napa? Sonem. Butuh cukup, perlu benar, mesti benar. Mesti bejo yen Bejo. krasa tenan. Ya. Yen krasa le. Sinau kawruh niku yang ngendelke pikir malah dedel. Ya nyat kabeh nganggo werna-werna nggih. Mboten kok ngelek-elek ngeten. Yen ngendelke pikir niku dedel. Mboten wani njajaki rasipun piyambak. Ya piye ya ngrasake awake dhewe nriti awake dhewe niku nggih lara. Wis saiki kancane dhewe jak jujur ya kosek kok. Nah, Gur jak jujur ora mbayar lho iki. Ora didenda lho. Angel. Kamangka paitane kawruh jiwa niku nggih jujur saking pait getir kecilik. Kula tau omong. Sinau kawruh jiwa niku angel yen
krama dangsa jenjah minger-minger. Menang pikir kok. Ora krasa yen pikir karo rasa kuwi laire dhisik raos. Mula pikir mboten saged ngrayang rasa. Nek ya rasa saged ngrayang pikir. Nah monggo. Mboten kok ngelek-elek wong pinter. Nggih. Carane sinau yen butuh tenan. Nggih keng rasa niki. Pikir nu tiba keri ra apa-apa. Kok nyusul keneng, gampang. Bukune akeh. Wis apa butuh buku tak tawani wis. Nek yen ngendelke buku ya mung apa nggo pinter-pinteran kamangka sinau kawruh engko banyak arah. Pepalane siji pemanggih. Pengira, penganggep, catetan. Njur pengira penganggep penganggih alih catetan iki marjo rumaos pinter dhewe, rumaos apik dhewe, rumaos iso dhewe. Ning rumaos. Nah, vaksin jiwa jane sederhana. Janji rawase teng raos niku ngeleng Allah. Yen marjo carane nyinau akhir-akhir niku geleng rasa, geleng krama dangsa. Barang-barang niku mungkin pun ketut dhewe. Nah, yen geleng raos mboten ngendelke niki. Wah bejo. Wah bejo sapa ning gawe awake dhewe dudu keng cangkeme marjo sampean dhewe-dhewe. Wong kawruh jiwa mboten iso diwakilke. Piye le makilke? Lara wakilke piye? Penak men. Wong lara diwakilke. Luwe diwakilke, serasa ngambut gawe. Nah, kawruh jiwane rak watekipun pribadi. Ora iso diwakilke. Bondo akeh. Golek pangkate akeh. Napa yen wong le omahe jintrik-jintrik, montore tirik-tirik mesti bejo. Montore tirik-tirik sedulure mlarat teko kaget, wah marjo kae. Jaluk-jaluk iki. Jaluk Wes lendes kae. Kono kok nasib kok gak gene mulih. Nah ngapa wong mlarat? Lah niki rak apa yang sugih njer tentrem dereng mesti. Kosok wangsul, Mas. Bondo akeh turu yo angel. Didit akeh turu yo angel. Kula pun tahu. Udah tahu tenan iki. Nampa dhuwit 270 yuta adol pekarangan. Ora iso turu. Rasa turu, tur ben mboten nggawa kula. Begitu nampa keng jenengan teboke bank. Ya bayangane kene lek kogek-kogek wau, ngalem nyacat gedung semelang. Enten wae. Nampik milih isine mung kogek-kogek. Arep turu ngendi? Kowe gebuk wong Kamburi. Turu sarean. Kancane sapa? Napa dik jare bejo, napa dik jare bejo niku roh. Kula 3 dina 3 bengi rasa turu, Mas. Nah niku kula nggih nambake anak, nggo nyarutang lah. Nggo nambake anak, nambake bojo ndek utang 80 juta. Kula dolke pekarangan niku. Saniki pun iso nyaur 80 juta pun lega. Padang. Ning ora bejo. Ora bejo. Enjang ngelangi 80 juta niki wis seneng. Bingung isih 190 juta. Apa ya? Apa? Ha, njur kogek-kogek neh. Iki mau ana ning ngandhake kogek-kogek getun semelang iso hilang mau sapa to mau? Kowe? Iya. Parani bakundang. Getun semelang nampik milih bunga susah nu mboten iso diilangi. Mung krasa kali mboten. Nah, yen dilangi engko ora mahanane nggo nuran-nuran bejo. Mahanane bunga susahe menungso. Ora nggo bunga susah napa? Wong niku bunga susah pun aturan alam. Sapa iso wah-wah? Iya. Wis sing aku pinter sapa? Entuk nang kene.
Jarang yang iso ngilangi. Hmm. Aturan alam kok. Ning yen awake dhewe krasa aturan alam. Oleh-oleh majelis sinau karo. Urip iki bareng karo alam kok. Bunga susanku pun sandangan. Apa yang pangkate mingklik-mingkliki njur ora nggo bunga susah dipaido sakit. Gur dipaido sakit. Wah, aku ki ngandani wong-wong gugu. Mulang wong-wong dipercaya. Kok malah anakku meteng gak karo terminal. Lho. Apa yen anake meteng karo kernet ki elek? Eneng niki. Heeh ya bener. Lho. Apa yang kernet ki elek? Elek sing ora dikarepke. Kamu kok aku ya wong. Saiki yen wong entuk wong arep ngapa ta? Ya meteng. Oh ya anak wong. Mana gendruwo. Oh. Ning wong iki nyat nganggo nampik milih entuk oleh ngene. Bungah tirik-tirik bohong. Niki jan kula le. Ning kanca monggo. Ora ada kabeh. Bener. Sinau kawruh jiwa ning kok bener dhewe mboten. Sinau kawruh jiwa namung rewes rasa, rewes raga. Njur obah gesang wonten nggen panggesangan nyekapi gesangipun. Ora jonggringane dawel. Untuk apa? Kene kono untuk apa? Mundak apa? Ora eneng undakane bondo, malah rugi nyuguh kok. Iki rugi kae. Loh. Rugi. Delek-delek lho. Wae marjane sinau karo Jawa karo kanca-kancane niki ya Allah. Apa yen napa? Geleng rasa niki wau. Wah, bejo. Bejo le ra gumantung panganan apik-apik, duit akeh, omah tirik-tirik mboten. Sampeyan roh omah kula niki. Peok. Anggere teko demite cagak nggone. Cagak nggone ngebruk marca modal ya wis ngono. Apa yang perlu kita kuatkan dalam jiwa kita semangat, artinya semangat dengan apa optimisme dan juga kesadaran bahwa keberlangsungan hidup ini kan masih harus dijalankan, harus berjalan. Dan ketika kita menghadapi situasi seperti apapun, ketika dengan kesadaran penuh kita merasakan bahwasanya kata ngendikane wong bunga susah itu sesuatu yang memang harus mengalir dan berjalan, ya dinikmati saja. Artinya bahwasanya ada kesadaran penuh bahwasanya ini sebuah proses yang harus dilewati, proses yang harus diterima dan dijalankan. Seperti ketika Ki Marja rasa diwakilkan jeung pripun meleh. Susah rasa diwakilke, seneng rasa diwakilkan ngoten. Udah kita terima, kita berproses. Ya itulah saya kira dengan proses membangun kesadaran bahwasanya semua ini harus berjalan seperti adanya ya kita terima. Karena ketika ini pun ya bunga ora saat terusnya, susah ya ora saat terusnya. Saya kira dengan proses membangun kesadaran diri bahwasanya ini sebuah realitas yang harus dihadapi, ya kita hadapi dengan kesadaran untuk membangun spirit, kesadaran untuk membangun semangat agar jiwa kita juga, ketika Pak Dokter kalau jiwanya bahagia, imunnya juga meningkatkan gitu Pak Dokter. Saya kira juga kesadaran spirit ini yang harus kita tingkatkan. Pada dasarnya manusia itu banyak problem, punya problem dan masalah hidupnya. Nah, dalam menghadapi masalah hidupnya, terutama masalah-masalah hidup yang bersangkutan dengan panguba jiwa, yaitu bab sandang, pangan dan papan. Ya, dalam ini manusia pada umumnya ya ada rasa ngoyoyo mencari semat derajat keramat. Nah, mencari harta untuk mencari rasa enak selamanya itu kecilik. Kawruh jiwa punika bab raos. Pokoke bab tiyang punika nggih teges raos. Nah, tiyang ingkang teges raos punika ingkang teges aku ingkang waktu karep ingkang wujudipun awakipun piyambak utawa tiyang setunggal-setunggal menika. Lah ingkang wonten sak menika lah tiyang setunggal-setunggal ingkang
ngawontenaken pasamuan punapa pertemuan utawa kandha takon. Kandha punika ngandhakipun ngandhakaken raosipun. Pitakenipun nggih. Pitakenipun raos ingkang dados kandha takon ing siang punika bab raos tatak punika vaksin jiwa utawa vaksin raos. Nah, sebenarnya kang dados pitakenipun raos nggih. Raos tatak iku apa? Rasa tatak iku apa? Kados pundi kok disebut raos tatak? Sebab kedadosanipun raos tatak, asal usulipun raos tatak kok saged dipun wastani dipun sebat punika vaksinipun raos. Ya, rikala awakipun dumugi. Menawi awakipun sampun dumugi raos utawa wikan sak wutuh. Wikan sak wetah utawa weruh sak wutuh. Lajeng panganan bilih mboten wonten ingkang barang ingkang ewah-ewah. Mboten wonten barang ingkang ewah-ewah. Mila ingkang mahanani tuwuhipun sirasa tatak niku jalan mboten pun barang ingkang murukaken getun, ingkang murukaken kogak-kogak, ingkang murukaken sumelang niku jalan ingkang ewah-ewah. Rikala tiyang tumanduk ing wikan sak wutuh punika mesti ngemut, wah pangertos. Mila pangertos punika ketetepan bab kraos. Jadi virus jiwa, satu getun dan anak-anaknya, kemudian sama sumelang. Sumelang itu nanti dan anak-anaknya. Itu 2 virus itu. Lalu cara melemahkan sampai mematikan. Menyadari satu, bunga susah itu tidak langgeng. Kedua, menyadari raosami, arti rasa sama. Kemudian yang ketiga, menyadari rasa hidup. Ketika masuk kepada rasa hidup, itu malah sudah mematikan getun sama sumelang. Karena getun itu kita ditarik kepada masa lalu, sedangkan sumelang itu kita ditarik ke masa depan. Virus getun dan sumelang itu sudah terbunuh waktu itu. Sudah mati saat ketika menyadari, aku ono saiki kene koyo ngene gelem. Nah, di situ ketika bisa merasakan aku ada terus menerus ini, entah dimanapun tadi, nah itu bejo. Itulah bejo. Maka cara keempat juga untuk melemahkan getun sumelang, ini yang dianjurkan Ki Marjo tadi. Nah, wis bejo terus ngopo? Ya, berusaha untuk membuat saudara menularkan. Ketika kita sudah niatnya itu menularkan, bejo juga, otomatis wis lali karo getun karo sumelangi wis lali gitu ya. Udah lupa. Paling datang sebentar ya udah enggak lama-lama. Itu ringkasan dari hasil kondetakon yang barusan terjadi.